tansah marpamoring sukma sukma sinukmaya winaya wengas sepi sirim pentolong ing kalbu bambu kaning warana tarlan saking liup layaping ngaluyup pindha pasating sumpena sumusuping rasa jati sinegek ingkang sami suka parisuka genti kocapo ingkang wonten sanjawining pakuwon pendadaran Sukalima Patih Arya Sengkuning Ngawi dhateng Raden Kurupati miwah Kurawa sulah nyopating beber pating brudak kaya waduh kaya apa ya kaya tirta mblutakaning daratan. Undanging Prawadya sawega Posur tambur miyang suling pepandhen taludak miwa bandera kakandha mawarna warna pindha Caladyana Sri kawuryan Angger Kurupati pripun sing didhawuhi Kakang Durna Paman Bapa Durna dinten menika ugi siyos ngawontenaken pendadaran siswa Sukalima nanging jebul kathah pernatanipun lah pernatan kuwi pernatan utawi aturanipun napa mawon nggih antawisipun sing tanding kudu murid Sukalima utamane para pendolan para Kurawa sing nomor loro diwenangake pamer keprigelan kepinteran kadigdayan telu kena gawe loro nanging ora kena gawe pati nomor papat adu karosan mung kudu ijen padha ijen ora kena kroyokan 5 gaman sing digunakake ora kena dicampuri wisa 6 sadurunge padha tanding iki ora kena mendem
Lho, kok ora kena mendem iki kepiye? Wong kowe wis tak cepaki akeh banget lho iki. Lah niku yen kula lho Ngir, nadyan ana aturan kena gawe lara nanging ora kena gawe pati. Niku nek kula malah sing kudu tenanan. Aja kok meng lara nek perlu Pandhawa diajab patine Ngir. Kok ngaten niku pripun paman? Lho. Pripun to? Kurawa ki cacahe 100. Nggih to Ngir? Nggih. Gane peman bakal gawe Karti Sampeka gawe Rekadaya supaya para Pandhawa padha ringkih lan diajab patine. Merga yen Pandhawa wis padha mati angger Ukrupati mangke ingkang jumeneng nata ing Ngastina. Lah Kurawa kabeh melu mukti pun tanggap to angger Ukrupati. Nggih. Sampun paman. Nanging kula nyamaraken dhateng sagetan adi-adi kula para Kurawa. Awit salaminipun pamulangan Kurawa niku mboten sami tegen mugen nampi piwucaling guru. Nggih lho niku man, sing bayang niku. Niku mboten enten serius nek pembelajaran niku man. Kula we nembe mlebet kuliah kula tinggal turu kok man. Ragi PKKMB tak tinggal turu man. Ngantuk man aku man. Wis to kabeh mengko iso dibudidaya, iso direkadaya. Sing baku lingku mau nadyan ana aturan kena gawe lara nanging ora kena gawe pati. Kuwi malah sing kudu tenanan, ngantem ya sing tenan. Gaman ya diseni wisa racun. Pun mang tindakke Ngger. Nggih, paman. Dimas Dursasana, pendadaran wis diwiwiti kawiwitan sekolah panah supaya manah pepetan manuk. Dawuh adimu Kartomarma supaya maju dhisik. Mas, le Kartomarma, kula wonten dawuh. Awe maju dhisik iki ngesuaken dawuh nyuwun pangestu nyuwun pamit. Nalika semana risang Kartomarma wis angasta jemparing angin cepetan manuk ingkang den tasangaken ana ing wit kendayaan. Waudha dupi wis rumaos titi pamawase. Lumepas kaya kilat parandine panahe bablas tanpa nyenggol potan manuk.
bojo. Wis. Langkah Raden Kurupadi mentang langkap sinandangan Warastra. Kya nglepasaken jemparing bantring panah kebat kaya kilat kesit pindha tadhit. Nadyan tumamaing pepethan manuk parandining mangke. Pepethan manuk datane bah, datan kuntal semu kuciwa manah sang Raden Kurupadi. Blagodok marang Sepak. Angger Kurupati. Nadyan kena nanging ora obah lho kepiye kuwi? Mesa nek kena wae obah ngono mesa. Iki kena tur ora obah. Lah iki. Ger, nuwun sewu, panjenengan mboten lulus, Ger. Saking sisih kidul nenggih Raden Permadi angembat-embat jemparing sinartan manteng ing pangesti meminta dhateng Purbaning Hyang Agung lumepas ponang Warastra umpama ing manuk kang tumangsang ing wit tatas kenging awake manuk temah bolong mripate manuk bablas panahe.
katututan lamun mangsa prawira diktaya Tawak meru mari para. Oh, wah, Parwadi, gleleng pacakmu gembelo sirahmu. Kowe rumangsa menang olah panah. Nanging kuwi mung manah pepethan manuk. Nanging saiki pendadaran bab olah perang. Dina iki ujian utawa pendadaran aku lan kowe ingkang sepisanan munggah ana gelanggang payudan. Ayo. Kowe mungsuh karo aku, ya Kang Mas Kartomarmo. Nanging kudu eling dawuhe bapa guru nggone perang. Ora kena ana sing tumpakaning pati as. Perang kok mung etok-etok iki perang apa? Perang ya sing tenanan mung kari Kartomarmo apa Permadi sing menang. Yen ngono ayo tak ladeni Kakang Kartomarmo. As.
Wedian. Wah, iya. Mati. Waduh. Mati ya. Waduh. Amuk Suramrata Jaya Mrata. Bagian padha. Pinten apa tangsen? Aku tangsen. Wah. Ayo. Hei musuhku. Oh. Oh. Loh kok mundur meneh. Adok. Lengeng. Wah, adik-adikku mungsuh karo Permadilan kembar do kalah kabeh. Ayo, Bratasena. Saiki sing gagah musuh karo sing gagah. Mungsuhmu aku le. Ayo nanging aja nganti ana ingkang lara lan tekaning pati. Sapa? Rasa dadak nganggo pernatan. Rasa nganggo aturan le. Mengkari kowe apa aku sing kalah iki mengko. Yen ngono ayo tak ladeni Dursasana kakangku. Wah ya, kendang jengot kruncal kowe le. Utar, ayo. Ayo, palso we. Utar we. Ambat to we. Wah. Woi. Mutiar batang siang.
Ojo meneng wae le. Ayo. Mutar we. Wah. Sabato. Mutar. Wah. Mutar. Mutar. Wah. Aku menang wae pilih. Aku menang wae ayo maleso kowe. Ayo kowe iki maleso. Aja nganti gawe loro. Apa meneh tumekane pati. Aku ora bakal males. Wala gayamu iki perang kok ora gelem males ki. Wah, iki wong edian. Ujar buang. Ujar kowe. Wah, ampun kan meneng wae, Gleng. Palesen le. Ora gelem males mudar tenan kowe le nang kene yo mudar kowe. Wah, ae banting meneh. Maleso. Ana wong perang ora gelem males. Ayo maleso. Ora bakal males. Oh, ora gelem males kowe. Kowe ora gelem males. Kowe wong jire kowe, Bratasena kowe wong jire kowe le. Mulane kowe jire. Mergo bapakmu kae tengeng ya apa ora? Pandu kae bapakmu tengeng le. Mulane kowe dadi jire kaya ngene iki le. Ayo kowe maleso. Maleso aja kaya bapakmu mengko kowe jire kowe dadi tengeng sirahmu le. Ayo maleso aja dadi kaya bapakmu le. Engko nek kowe tengeng. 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 Maleso tak keman. Waduh, mati aku, wah. Waduh. Mudar. Waduh. Setan alas. Ojo wigat. Kowe aja ngembelo sirahmu ngleleng pacakmu kowe. Dupeh adi-adi kowe wis padha kalah. Saiki kowe mungsuhe aku le. Ing pendadaran kayuh Kurupati apa Bratasena sing mimpang? Kurupati kakangku. Ayo tak ladeni maju kene nek kepengin tak gandul.
asli. Wah. Wah. As. Yo. As. Oh boy. Wah. Mati ya. Mati. Mati. Ijian. Yo. Mati. Putar. Wah. Wah. Waduh. Waduh. Wah. Oh, iya. Waduh. Wah. Waduh. Wah. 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 Seno, adu tosing balung leteng ulit, kowe menang nanging ayo saiki uncrang godo. Ayo taladeni uncrang godo Kakang Purupati.
Dar. Wah. Wah. Mati. Dar. Wah. Wah. Mati. Siap. Mati. Sang mantu. Wah. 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 Jagat Dewa Bathara gayeng gumaring ingkang mapan ana ing paguron Saka Lima. Sajae iki pancen lagi ana pendadaran siswa. Kurawa musuh para Pandhawa elok-elok. Kurawa cacah 100 nanging kalah karo Pandhawa sing cacahe mung 5. Nanging sing gawe ram ya kuwi Permadi. Sing padha nonton kabeh paningal mung tumuju marang Permadi nganti padha keplok-keplok padha gumun weruh kridane Permadi sing dianggep cukat trampil trengginas. Wah lah dalah. Suryatmaja ya bisa ya. Nadyan aku dudu siswa Saka Lima, tak prepekane Permadi kae. Iso adu arep karo sing jeneng Permadi. Kowe kuwi sapa? Kok wis ngerti marang aku? Aku bocah saka Pertapralaya, dene jenengku Surya Putra ya Suryatmaja, ya Karna Basusena. Banjur ana parigawe apa? Dene kowe wanuh-wani ngergon-ngergoni kang lagi ana ing glanggang kanggo pendadaran iki piyuh. Mung lagi bisa lah jemparing kaya ngono wae. Jenengmu nganti kondang umandang. Mongko sejatine yen sing nyawang kuwi aku mung tak enjepi tak kandhani. Ayo. Nek pancen Permadi iki nom-noman sing ampuh tenan, aja mung manuk pepetan. Tegese kuwi mung barang mati. Sing ditangsangake ana wit galuh, kaya ana manuk mabur tak panah mesti kena sawangan iki Permadi.
manuk mabur dipanah kena tur mati. Nanging Permadi ora gigrik. Apa sing iso mung kowe Suryatmaja? Permadi iso ora gage sawangan iki Suryatmaja. Kaya ngono kuwi wae lumrah Permadi, lumrah. Ayo, saiki gage iki sawangen. Lehku manah manuk kae karo mungkur Permadi sawangen iki. Weruh to, manuk tak panah karo mungkur wae kena. Oh lah kok mung semono sing dadi kabisane siswane Pendhita Durna. Mung semono kuwi Permadi ulap-ulapan sing dadi ucapmu. Ayo saiki adu katiasan tangkep jojo kantaran bau. Genti milang tatu babu ya. Ayo tak ladeni sak gendengmu, tak ladeni Permadi.
Mati ya. Yo, Matsuri ini permati. Pato. Sampato yang permati. Sampato yang permati. Mati, permati. Ayo, Sampato. Ayo, Sampato. Wadananira layu kumel kucem rah nyomaratandi adeg jagreka tugu Sinokarta. Tugu wujudan manggon Sinokarta sinunggi Cinawi Cawi. Nggih menika Sang Ratu Jimat Dewi Kunthi Talibrata ya Dewi Prita. Legeg
Jroning tias dupi mulat denya sami bondo ida. Risang panengah mangsa kalian Sang Suryatmaja. Jroning batos tuwuh tandha pitakenan labet mulat kekalihnya kaya jambe sinigar. Kaya datan siwah sarambut. Sigralana anyakedi kang sami bondo ida. Dupi wis saged kagiating kalih mulat sang bagus. Dena sangsangan mawa titikan Surya Sumaratmu biar murup dadi lam-lamen kempi-kempi kelingan lelampan nalika semana. Jabang ingkang wis wijil saking sarirane Dewi Kunthi ingkang den wadhahi kendhaga kabucal ing madyaning benawi kang nedheng bena. Dupi cetha pamawase Dewi Kunthi saya geter salirane brol kang riwe kaya tangkis dadal emut lamun menika jabang bayat Atmajanira nenggih Sang Surya Putra sumrepet kang pandulu tan kinampah duki taninggalih temasaya doyong denya jumeneng plak kapidara Dewi Kunthi. Tanemut Purwadasena Sang Dewi Kunthi. Kodhap Raden Bratasena dupi mulat. Wah, Kunthi babu napa? Kunthi babuku. Bratasena puniku mirsani nggone padha bondo ida kae rasane dadi kranta-ranta. Krana permati karo mungsuhe kae kaya jambe sinigar. Sena gagadhimu permati kon seren nggone bondo yuda karo sapa kae. Puniku ora kuwawa nyawang bocah loro kae Bratasena. Aja sinenggo tambuh nyatane aku durung manuh. Kowe kuwi sapa? Lah kok wani sumalana mlebu. Mlebu nang paguran saka lima kene. Nganti gawe gumun kang padha ndelok. Sapa kowe? Sapa? Nggih Sang Resi Durna. Menawi dangu dhateng kula nami kula Surya Putra. Inggih Suryatmaja. Laris saking Perta Perlaya kula ngaturaken sungkem pangabekti penemban. Yah, tak tampa, tak tampa. Tak tampa.
Kowe kok wani sumalorong mlebu rene iki sing ngakon sapa? Oh, sing jawab kowe iki sapa sing jawab kowe? Apa kowe iki dijawabi? Sesuk meneh ora dijawabi kok ora usah mangkat. Oh, mengentek-entekke biaya. Nah ngene iki. Wis gawe kerusuhan ning Sukalima kok piye? Terus sing ngakon kowe rene iki sapa? Nggih, saking kekajengan kula piyambak. Lah kok kendel, lah kok wani? Heh? Lah kok kendel, lah kok wani? Oh, kok kendel banget kowe. Nggih, saking kaslakna tuling manah kula dupi mulat kawegikan para pendolan kula ingkang namung semanten kesagetanipun nyatanipun kasoran kawon mengsah kalian kula. Mongko kula menika sanes putra paguron Sukalima nanging jebul kawegikan kalantipan kasantosan kaprigelan saged ngungkuli siswa paduka Sang Resi Durna. Bocah iki pancen kemajon. Kemlinthi. Serat maja. Ngene ya. Ya arep kowe iki pinter bebasane iso. Nyekel jagat jaring angin. Arep kowe peng-pengan bebasan ora tedas. Tapak palu ning pandhe sisaning Brenta. Nanging kowe tak anggap ora menang karo siswa-siswaku. Nyatanipun kula saged mimpang. Ora. Menang ki ra rumangsamu. Menang ki rumangsamu. Merga ngene ya Suryatmaja. Murid-murid Sukalima ki ora mung tak wulang dadi wong kang ampuh peng-pengan. Kandel kulit atos balunge ora mung cukup kuwi nanging sing tak wulang ya kuwi babakan tata krama Subasita. Dadi sing unggul aja banjur nggil sing kalah nanging aja srik lamun diwarahi lan dituturi. Tur sing kalah ya wajib nututi supaya iso padha. Ya mung patrape aja gawe cilaka. Ngerti ya cah bagus? Siji wong pinter sing isih gelem njaluk panemuning liyan kuwi klebu menungsa sing mutuh. Loro, wong pinter sing mau njaluk panemuning liyan kuwi wong sing setengah menungsa. Telu, wong bodho ora gelem takon. Ora gelem njaluk panemu kuwi durung menungsa. Mula Resi Durna nek mung tok pameri kadigdayan sing kaya ngono kuwi mau, aku ora gumun. Merga kowe kuwi ora duwe cacaan, ora duwe tata krama bener. Satriya kowe kudu sugih lelabuhan kang utama. Kudu sugih kadigdayan, sugih kapinteran. Nanging tetep kudu andhap asor kaya anak-anakku iki, murid-muridku iki lho. Ya do tak wulang kaya ngono kuwi. Ora kaya dapurmu kuwi. Oh, lagi pinter sithik kowe wis umuk, wis gleleng. Wis kemaki. Kaya ora kena diwae kaya wis wani dirat mesti abang kowe. Glelenge ora jamak-jamak. Oh, umuk kok karo Durna. Kowe iki ora ana gunane umuk nek karo Durna iki. Jaya Surya putra inggih Raden kasinggihan. Cah endi kowe? Inggih kula lare Pertaperlaya putranipun Kusir Adirata. Lajeng paduka menika sinten Raden? Aku Raden Kurupati. Pambayuning para sata Kurawa. Kowe saiki arep ning ndi? Inggih, badhe wangsul wonten ing Pertaperlaya rasah mulih. Isih ya menika arep mulih. Nek kene wae jagongan karo aku karo wedangan. Suryatmaja.
Wiwit aku mau weruh keprigelanmu aku kok dadi kesengsem karo kowe. Dasare kowe iki wis bagus, pinter tur ya trampil. Kesagetan kula inggih namung semanten Raden ora. Nyatane kowe menang mungsuh karo Permadi. Ateges kowe bocah sing ampuh. Mula kowe saiki tak rengkuh melu dadi rombonganku. Aja semlang. Kowe melu aku kepenak bayarmu ya akeh sesuk. Kowe bakal tak dadekke tungguling para prajurit. Aduh matur sembah nuwun Raden. Bocah bagus Permadilan Bratasena. Wonten timbalan adawuh Rama Penemban. Wah, Durna bapakku kuwi. Pun bapak rumangsa bombong, ngongkok bungah lan marem. Merga nyatane kowe iso nuruti apa sing dadi kekudanganku. Lan kowe ya siswa ingkang tuwajo nggonmu gayuh kawruh. Nanging ngene yo, Ger. Kowe gateno pitungkasipun bapa, tak kekudang kowe besok dadi pengarep sing bisa diarep-arep. Dadi pangarsa sing bisa dipercaya, dadi pangayom sing iso dadiyom. Aja angkuh mundhakake mungsuh, aja titra mundhak ora dipercaya. Lan aja kendhat nggonmu tansah tabering ngudi ngelmu. Tetep dadi siswa ingkang bisa kanggo patuladan. Nek kowe padha sregep tabering nggone sinau, kowe mesti sesuk bakal dadi wong ingkang kuncara hanjaeng bawana.